Lah niki. Oh kuwi. Oh, sing mari banter mik saweran kuwi to. Ijol. Jol njajal. Lah mbok menawa kanthi mik kuwi terus powermu. Sule wis gedhe aja ijol-ijolan mik ngono lho ya. Gak parang dijol-ijolke. Lah teng napa? Kudu tetep kuwi terus kudu. Iki lagi tak rembug karo dar lho. Alu wae lho lah. Lah gedhe ra oleh. Oh ngenteni gede. Hah? Ngenteni gede ndak oleh. Ya wis gedhe, wis umur. Lah Mbak Umi wis gede, berarti golek ijol-ijolan mik. Wis rawuh peksi. Ren wis gedhe, wis umur, aja meneh kok mik, gak mbok salon kontrol ijolke ra. Ya, nama saya Niken Salindri. Kediri punya bos. Sing Niken karo Umi iki sing dadi bintang tamu. Niken kali Salindri. Niken karo Umi. Umi. Ayo no. Ayo muduna. Umine Niken ayo. Nggih. Iki arep tak du njajal. Wah kaya jangkrik wis didu. Mas Cahya bocah lewa kula nyuwun gending podang kuning. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Dalang niki saking Pak Supri Kota Riok Ponorogo nderek ningali wonten SMK 1 Bendo Magetan. Nyuwun gending podang kuning matur sembah nuwun. Matur nuwun tasih dipun tenggani. Podang kuning didu antarane Umi karo Salindri. Nggih. Salindri ki cara pewayangane bojone sapa kuwi? Bojone. Hah? Gendruwo. Loh. Salindri kok bojone gendruwo lho. Jare bapakmu dalang bojone Salindri sapa kae? Iya, nalika Pandhawa nyamar ning Wirata kae bojone ngaku-ngaku yen bojone gendruwo, iya, sejatine kuwi bojone. Werkudara. Ning asline pewayangan Jawa, Salindri adalah Drupadi, istri dari Puntadewa utawa Tondo Dwija Kangka. Nah, Drupadi lah Bu. Bojone Pak Kangko. Aku berarti Bu Dwi. Lah apa bojone Pak Sukron? Hah? Wong jenenge kuwi Puntadewa ya Dwija Kangka. Nggih. Suprono. Bapakmu kuwi dalang, bapakmu jenenge dalang sapa? Gedleng. Apa? Degleng. Dalang Degleng. Heeh. Nggih. Oh, pancen kondange ngono, Reng. Oh, dalang Degleng ya. Kediri. Ya. Ning pancen dalang ki tanpa parapan kadhaane kurang munggah utawa ora gampang dikenal. Dan niku nami asli kok. Oh, Degleng ya Mas. Nggih. Lho ki apa kentekan jeneng? Ki Degleng Gondo Supono. Oh, Degleng Gondo Supono. Nggih. Degleng kan artinya gendeng. Heeh. Gondo niku kan Mambu. mambu. Supono niku napa? Suki linuwih pono kuwi ngerti. Terus Luwih ngerti bab gondo lan mambu. Gondo ki yo mambu. Oh ya, wong ngerti gondo makane dadi gendeng kuwi mau ya. Ora apa-apa gendeng-gendeng lek nguripi ya, Nduk. Mantuke kok ora ikhlas ngono. Nggih. Ya duwe cah loro, ayo. Ayo Mi. Oh, Mi. Bawa mboten. Oh iya no, wes Lah, piye apa? to, Pak Kepala Sekolah sik lenggah kok. Ayo bawa. Mulai ora bawa ora kirimi duren neh kowe. Ayo. Ayo. Sinebut. Eh, Padha iya. mirip Pak D. Yo sing tuwek sik, yo ambak cilik wis tuwek lho. Ayo. wah si Todi. Wis to ngene wis dhewe nyetatus. Aduh Gusti ngene. Maklap ayo. Yo. Latihan wujud temong peksi agawitalining Putra kan. alus manis nangsa make Ayo kan awakmu. Nah. wis
iki semono jarake wis bianter to ngelok tenan bocah iki. Sajak iki bocah iki luar biasa semene lho kok banter. Sok yen tuwa dadi bakul jamu iki mesti. Goleki si podang jenar Niken tak lempah powere suarane kaya ngono miki mongko semono adohe. Umi batine ya alon-alon matun kelakon. Ora masalah. Lah ratu podang kuning dheke. Lah kowe mikmu saweran kene ndi? Lah niki. Oh kuwi. Oh, sing mari banter mik saweran kuwi to. Ijol. Jol nyejal. Lah mbok menawa kanthi mik kuwi terus powermu. Soale wis gedhe aja ijol-ijolan mik ngono lho ya. Gak pareng dijol-ijolke. Lah teng napa? Kudu tetep kuwi terus kudu. Iki lagi tak rembug karo dar lho. Alu ae lho lah. Lah gedhe ra oleh. Oh ngenteni gedhe. Hah? Ngenteni gedhe ndak oleh. Ya wis gedhe, wis umur. Lah Mbak Umi wis gedhe, berarti golek ijol-ijolan mik. Wis rawuh peksi. Yen wis gedhe, wis umur, aja meneh kok mik, gak mbok salon kontrol jolke ra masalah. Kontrol. Lumak siji lho ora. Ayo, Oh, narso iku kupinge bliring. Ayo. Iba bunga Heng tiku Umi kejaba nyinden wayang sok-sok ya rekaman nang TVRI Surabaya Mas Gareng. Oh iya ta, dadi apa? Khusus dadi apa maling rumah samu? Lho, Ya dadi penyanyi. kan ana hose, ana penyanyine, ana campur sari. Ah, ngono sing cetha, campur sari ta, Nduk. Nggih. Lah rekaman iki lah apa jenenge iki kamera kok kono. Dia kan sosok rapal gitu. Lah tulisannya neng kono, nganggo TV ngono kae lho. Nek anggere tulisane ra ketok opo iki? Apa iki ngono kuwi teh. Ya penyanyi iki modale apa lagu, penyanyi ora apa lagu. Ngisi-sini gurune. Gurune kowe to? Dudu takok, gurune sapa kok aku? Lah sapa? Lho gurune sapa ya? Gurune sapa? Jenengan. Lho anak kowe ora tak wulang kok kowe mulang kowe nggo apa? Lepas ten pesawat nika lho. Pesawat aku turu ora iso kok. Turu ora iso aku pesawat ki kok ngajari kowe. Aku ora iso turu rodoku kari loro. Yo. Nyanding bisa dadi Hop, kowe kan. Cah loro landung-landungan, ora entuk ambekan. Ayo, 1, 2, 3. Oh, yo. Jurine kowe reng. Umi kalah, Umi kok malah yo kulino nyekel mik kok malah kalah kowe. Wong burung wancine mandek kok mandek iki piye iki kalah landung. baleni. Mau wae. Oren. Ya nggih ngecek kok ngono ki. Iki ngono permintaane Bu Umi. Apa? Dingkik-ngkik. Dingkik iki apa? Ngene lho Mas Teh. Ting tak genjring-jring ngono. Thailand style. Oh, Thailand.
aku sing mburi yen ngono. Gareng. Kon ngono terus regep kowe ora. Iki lho nikan ngejake dingkik-engkik ngono kok. Iya. Lho basane iki ngono. Oh ya, jenenge wis pokoke jogetan ngono wis. Iya. Entuk-gentuk maksudnya. Yo, diaturake. Podang kuning berdua Niken dan Umi. Yen liwat mesti tak nyang. Apa kuwi? Boh. Yo. Podang kuning dadi kupu kasmara, mau kupu kasmara dadi podang kuning. Kelarisen to mari kowe ora. Esok awan ning
jenenge variasine menungso ya ngene iki. Umi lenggah Niken tetep sik. Dadi antarane Umi karo Niken ki ora iso dipadhake. Yen ora ngono ya dudu Umi, yen ora ngono ya dudu Niken. Mulai duwe kelebihan dhewe-dhewe. Ah iya wong apa-apa ki iki anakku ya Le. Kok anak to Pak De? Apa? Putu. Oh tuwek no. Ya yo sampean ki nyebut. Berarti ngene kok wong aku arep ngandhake ora iso disamaratakan, ora iso dipaksakan. Karaktere wong dhewe-dhewe Umi ngene, Niken ngene. Mula aja dibanding. Bandingke dados. Usik to. Kok ngene kok dibanding-banding ketisaing saengke ya mesti Sampun Pak De. De sampun De. Janokone ambeien. Iklan, mau iklan. Mbak Tutik kancanana, anakmu wedok Mbak Tutik. Tak kira ngaku alas. Mawi ana pamundhut Kuning, Mas, kok layange kok keselesut kok. Apa to mau? Pokoke beng wayang kulit iki sewengi ra mutu Tutik. Ayo Bude. Wong Ayo sukses. Bude. Tante. Oh, cek tante-tante. Ayo. Asik to Pak De. Ayo nggih isuk-isukan Tutik, ayo. Nek yane pun anu napa? Pun mboten meresahkan. Pokoke anggere sawane adem Tutik metu. Niki anu kok. Pak De, nek yaketen pun mboten enten upase Pak De. Sabar, sabar. Ning ora ana kowe ya ora apik. Ah diaturi. Endi ana Pak Cahyo kuwi tetep kudu ana kowe. Heeh. Ngono wingi ora ana kowe ora sukses. Lah nek mboten enten kula mangke pengrawite pripun? Sing go bacaan sapa? Iya. Kemau apa tak kok lali to kemau malah layang ilang pisan. Apa? Nek ora ya diganti wae, pokoke seragenan Tik. Sinden gaul. Heh? Apa mau gelo? Oh gelo. Oh gelo ya. Nah. Gelo. Oh iya ki lho bener ki lho. Cewek gaul ki lho. Cewek gaul. Heeh. Cewek gaul. Iso kan? Iku tahun kapan? Heh? Lagu tahun kapan? Ya iki 1900. Iki rung apal. Dereng. Ya rung apal aja. Dereng kula dereng. Gelo wae gelo. Gelo ya diganti Niki gelo. mawon lho sing lagi usum niki kan teng sekolahan to. Apa? Dadi sing cocok niku mangku guru ana sapa. Mangku apa Ken? Mangku guru. Oh mangku guru. Yakin? Ora Murid kurang ajar. Apa? Wis jenenge Gragas. Mangku buku. Wis gelo ae, gelo ae. Gelo ya diaturake. Ya. Gelo wae gelo sing Iya. Lek Mbak Tuti arep kok jak joget model piye men iso kuwi kan. dadi. Mau ana ta kan? Tutik iki jogetan keser-keser iso kok. Lah kuwi. Ayo Tut. Kalih kesot-kesot to Pak De. Lah aku sing mblajari mleding-mleding ngono lek ra budhe tutik ngene sapa. Kowe jen Wis tuwek. aja mbok do. Wis tuwek di. Yo gelo yo diaturake kanca-kanca. Ya. Joget sinambi ngopi. Hukume ngagama sing tak anut ngombe iki kudu karo lungguh. Bismillah se. Bismillahirrahmanirrahim. Awas. Sawengi ra metu ku yo ampan. Ayo. Mumpung itu kopi gratis bandara ya 100.000. Ayo. Yo. Yo gelo, Nduk. Adas. Bagi orang
abadi sablon ya Sugeng Larasa Pak Samijo Batam monggo Sugeng Umon yen pancene ora tresno kaya kanca kanca sing prasaja kanca lagi kan kok dadak ketemu sampai yen pancene dipisahke gawe gelap ati sak lawase
Semangate Tuti memang luar biasa tenan. Luar biasa. Terima kasih Bapak. Matur nuwun Nduk niken. Dua generasi beradu goyang. Iki generasi anu iki sapa? Loh, sindanipun Pak Gunarto Guna Tali Jendra. Tak kira Guna Tali Rafia. Ora. Menika Mbak Uun Febriandari lan Pak Gunarto menika piyayi yang sangat peduli kalian seniman. Wah, percaya kae ora mung teoritis ning praktektis. Oh, kono milih Pak Prapto. Oh iya, iya. Wis arep sidene sapa-sapa sing penting iso nyuara wis. Iya. Cobi Mas, mumpung sowan mriki ciri khase wong Madiun Magetan kalih Ngawi. Napa niku? Orek-orek no. Lho piye? Oh, orek-orek. Gravity. Nah, men mandap saking gunung. Nah, Mbak Uun. Nggih, Mbak Uun Febiani. Syukur menawi ngendang menika ingkang erakanipun. Ya. Sunarso. Sularso. Oh, Sularso. Pak Sunaryo ora. Oh, Narso kae tukang sondek. Ayo. Wah jan. Aku seneng aku sedulurku siji iki. Ket biyen nganti saiki awet nom-nom. Niku napa dulure sampean? Hah? Dulur napa? Loh, Pernahe napa? siji mbok siji Pak. Ning lak tunggal Adam karo Hawa. Tunggal presiden. Aku kan ngerono wong pinter tak aku sedulur kok. Ya, wah, Sunar. Bojo kula ganteng nggih. Ya Allah. Lah ora ganteng apa kowe kolu? Ora mung ganteng ning cerdas pinter ing bab karawitan mumpuni kuwi Mas Naryo. Nah, sing penting golek wong lanang sing bertanggung jawab dalam semua hal. Kuwi. Iki tanggung jawab bojone nyambut gawe tunggoni. Aku lho nyambut gawe bojoku ning kono gawe Pulau Jawa, Sumatera. Apa kuwi? Ngiler. Ora kaya. Tetep ngirim donga teng jenengan. Betul, keselamatan dungane mbok wedok, Mas. Jenengan pun dikirimi donga to? Masamu wis modar ngono piye? Lah ngendi kene wah. Ora ana bojomu, dadi apa kowe? Lah dadi apa? Dadi sinden. Oh wis lek kuwi. Iki lho malah Mas Gareng entuk salam saking wingi sing nimbali awake dhewe. Sinten Mas? Kampar Riau Bapak Suratno. Oh kuwi. Oke, Pak Suratno sedulur-dulur Kampar Riau. Nggih. Nggih, lujeng mirsani. Nggih. Aku ndek pertanyaan lho. Napa? Tenan, anyare iki papat. Nggih. Tak unggahke iki papat isih ya. Bareng mudhun iki dadi 3. Sikirku tak balekke ben papatne tak unggahke to. Mudhun iki dadi 2. Wis apa kuwi? Anyar ki papat, tak unggahke iki isih papat. Bareng mudhun dadi 3. Pikirku gen mulih dadi papat tak unggahke to. Tak unggahke nek gen dadi papat, malah mudhun dadi 2. Ora ngerti to kowe? Ora temelu kok. Mboten dijak. Kuwi roda koperku. Kok saged? Koperku ki anyar rodane papat, tak unggahke pesawat ki sing papat, bareng mudhun kok pesawat dadi 3. Tak unggahke pesawat meneh iki bareng mudhun iki dadi 2 tok. Dadi mrotol aku. Aku melu nyambut gawe karo Mas Cahyo iki kelangan koper. So ampun sambet koper. Hah? Mboten sanggo koper. Lah terus ngopo tas kresek ngono? Kok gen dikira wayang inggatan ngono. Lho koper kuwi wajib lho Mbak Uun lek kanggene Mas Gareng. Oh, nggih Ngerti to. kan? Nggih sakmenika ada terobosan baru. Betul. Napa? Mula angger gareng ngeten iki nggih, kok penonton tasih kathah ngoten biasanipun koper diunggahke. Nggawa ula, Dek. Oh, nggih. Nggih, nggih. Nggih to, Mas. Lho. Sampeyan beto ula to? Neng Didi nggawa ula aku. Pundi? Ulane jenengan pundi? Yamine bubuk. Oh manut omongane Cahyo ku tadi. Nggih to. Ula napa welut? Cacing. Klisi. Kisi. Iki dibawani ra iki? Lanjut mawon. Oh, langsung. Nggih. Ora iki lanjut. Ora. Nggih. Nggih. Mangga dipun aturaken. Mangga Mas Naryo, Pak Isindu. Ayo. Cacaos. Melu joget reng, ya reng.
Aku joget iki terenyuh. Napa? Kelingan Sandirono. Matur nuwun. Nggih, Mbak Uun. Jan iki sing jenenge komplit. Sing nembang sing wedok, sing ngendangi sing lanang. Rezeki ora keliya. Nah, kuwi. Dasare ya duwe generasi handal lho Mbak Uun kuwi karo Pak Naryo. Handal kon apa, Mas? Putrane kuwi sing jenenge Tole Sindu ni wah pernah menjuarai festival provinsi maupun nasional. Ya tau entuk juara. Iya, iki to iki. Sing duwe entuk juara ya. Heeh. Nggih, wah luar biasa. Tegese apa kuwi ngelmu kuwi lha iki sing diarani mangga jatuh tidak jauh dari pohonnya ya iki. Dikutang-kutang taruna ngungkulana bapa lho. Nah. Taruna ngungkulana bapa agar bendina dipunji ya iso ngungkuli. Nggih. Tegese dipunji iki dipunji ngelmune. Nggih. Sing Rama iki disesep ngelmune. Leres nggih. Sekedap Mas Gareng. Napa Mas? Niki tasih kuwatah sanget ingkang kepareng kinten WA mesake menawi mboten kula waos. Nggih wong nyelake kok. Saking Pak Lurah Manjung Magetan menika nate nimbali matur nuwun. Nggih. Pak Cahyo nyuwun lagu nggih niki tiyang Manjung ningali dateng posko Balai Desa Manjung nyuwun sesideman nggih. Mau sampun katur Pak Lurah Manjung. Nggih. Minjang menapa wayangan melih. Nggih. Saking Mas Joko Saptono Cikarang mugi-mugi lancar sukses wingi matur nuwun. Sukses Mas Cahyo Kuntadi nderek wungon. Mugi-mugi tambah dipun tresnani pandemen wayang sak Nusantara. Amin. Amin. Kanca-kanca sragen nderek monitor saking YouTube dalu niki. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam.
Sugeng dalu Mas Yoyok saking tlatah Pondok Ungu Permai Bekasi Monitor. Mugi-mugi Mas Yoyok sak rombongan tansah pinaringan bagas waras. Amin. Madangkara terus ngrembaka. Amin. Amin. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Pak Dalang, nderek ungon kula Giyono. Wingking saking Sukoharjo badhe nyuwun lagu Gubuk Asmara Podang Kuning kagem sedanten ingkang mirsani mugi-mugi SMK 1 Bendo tambah maju, muridipun tambah kathah. Kalih salam kagem Pak Gareng Semarang. Nggih, salam mugi kagem panjenengan. Nggih. Wilujeng dalu nderek monitor streaming Pak Dalang saking Surabaya, Waris Sugiyono, Umi Mania si Ratu Podang Kuning. Wah, iki lho penggemar iki bisa iki. Saya Umi Mania. Nggih. Saking Mbah Mindoko menika tim biru Kuntadi Channel. Alhamdulillah namung monitor saking griya, mugi-mugi sehat terus sekeluarga. Nggih. Nggih, matur nuwun. Nggih, Mas Karno. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wilujeng enjing Pak Dalang kula Karno sak rombongan WMC Wayang Mania Community nyuwun tembang Cewek Gaul. Tembang menika kula kintunaken kagem sedaya ingkang mirsani wonten lokasi utawi wonten streaming. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Cahyo menawi angsal menyura request suluk pelok barang cengkok padesan. Oke, mangke kula lampahi. Wah, nggih. Hafid Mahendra. Oh iya. Mbok delok nang YouTube akeh fit. Wong request kok nonton di YouTube. Ha iya. Iki muridku kok ora apa-apa kok ya. Lha aku murid tok perintah dosen apa-apaan itu. Sugeng dalu Pak D Cahyo, tanggapan teng Bendo Magetan to niki peyan. Sugeng dalu request ladrang slamet. Wah, iki. Nah, jenenge pangapunten slamet ampun transmigrasi ya. Nggih teng Kampar nggih. Kalih beto koper rodo telu. Loro iki. Nggih. Kula dereng tilem sanadyan nonton wonten HP, kula losne sajake regeng. Tenan Palangkaraya, Kalimantan Tengah. Wih. Wah, adoh-adoh ya. Ana anu lho, pertanyaan. Apa? Apa grupmu iki lak Madangkara tegese Madangkara apa ki urung tau mbok kandhake to ki ana sing takon tegese Madangkara apa? Apa madang kuwi mangan, kara ki kacang. Mboten niku no. Apa Mas? Madangkara niku kepanjanganipun niku mangesti darmaning kabudayan Rahayu niku. Wah, niki sing sapa ya wingi takon niki terjemah apa Madangkara mangesti darmaning kabudayan Rahayu. Ngopo kok nganggo darmane? Mergo sing gawe tembang niku namine Mas Darman, ngono lho. Nggih. Saiki ning Darman iki. Bener. Oh, kowe to Dar? Piye to iki? Oh, dadi mbok anu mbok abadikan jenenge. Nggih. Mbok abadikan jenenge. Nggih, niki sing banyak yang bertanya nama Madangkara itu apa? Ini terjemahannya. Nggih, niku. Alhamdulillah wis tak sampaikan. Leres. Wau wonten pamundhut pepiling. Nah, nggih. Tak nanjake wiraswara nggih Mas Gareng. Sinten? Tas kresek. Nggih, Mas Taslim ning kajenge jumeneng ngancani jenengan teng mriku nadyan bawa. Wau pun rasa-rasa kapan ngadegku iki kapan. Aku wis nganti gringingen ora kon ngadeg-ngadeg. Nggih leres wong niki malah WA kalian kula Dimas. Nyun wekdal kula badhe jumenengaken anak kula. Oh iya. Lah iya wah jan wong anu jare yen sewengi ra ngadeg iki jimpe jare. Nah, ayo Tas. Ri Mas Taslim wong piyayine ya ganteng, resik, putih. Dasar ya suarane kung. Ha nggih. Mone Taslim kok saiki dadi tas kresek. Ha iya. Men sing men syuting iki ora bingung yen jumeneng karo Pak Gareng. Sok-sok iki mergo saka bingunge sing nyuting iki sing disuting cengel. Ha iya. Mergo kok kono kamerane. Ayo, Tas, ketokno kaprawiranmu. Kaya ngopo to suaramu, Tas? Lim. Nganggo mic iki. Nggih, Dimas Cahyo. Kaya iki. Nuwun pamundhut saking sinten kula, Pak? Sapa ya ya. Ini malah goleki. Pak No Kulit Magetan. Nggih.
Mesti njaluk iki ya, mesti ya. Napa? Mesti njaluk iki mesti. Lho niku katresnan Oh, kok. ngaten. Nggih, katresnan. Kepeling. Nggih. Wis nembang. Ampun. Ki tak patenane sik meke iki. Oh, murip kok nyah, murip. Ki nyale. Den polahmu iso bebas. Oh, lha kowe dikeki mik larang malah sing murah. Ini murah tapi bukan murahan, iya. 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 Kuwi omongane MC campur sari ngono kuwi pancen ya. Ini memang murah tapi bukan murahan. Mas tak lungguh ya, Mas. Iso, ora iso. Nek lungguh ya ning kono, ning kene ngadeg. Ayo. Tak kancani. Wasitati Warsito melu to. Wasito. Oh, Wasito apa Warsito? Wasito di. Oh, tak kira Warsito. saking prawinases ngelingono yen urip ing donya bebasan mung mampir ngombe Sajake wis krasa yen kon ngadeg kon nembang ning arep. Lah kok iso? Lah iki gelange dienggo kabeh. Pundi gelange? Iki jalukan. nderekke Dimas Cahyo Iya. tak tanjake lho tak ketok gelange sing nerek sing melu Mas Cahyo pun tadi. Iya pancen. Saiki omongane wis lancar saiki. Mbiyen iki Dimas, katuku tiga Mas. Kula menika sejatosipun Mas Bagyo Mulya menawa Dimas. Agar durasine kakean ki napase yo entek. Iya. Apik kok suarane ya Mas. Apik ra nanggap iki. Aku dhewe ditanggap kok nanggap Iya. kowe. Oh iya pancen bener. Suaramu kok sesuai kaya Sopo? anu pentor to. Bener peging to. Suarane angger gede kok kaya pentor. Kae ya apik kok ya. Ayo. Salat kang limang waktu biasanya kurang ngene iki lho nek ngatine lungguh lho. Aku ngerti ya. Lah iya. Lho kuwi pamundhute Pak Kepala Sekolah ngersakake sing religi. Religi. Mumpung tembange religi, mula ya dimanfaatake tenan jenengan tak aturi jumeneng. Sapa ngerti ngerampung wayangan jenengan terus diparingi secara pribadi kalian Pak Amin, Kepala Allahumma amin. Sekolah. Allahumma amin. Ora mandi, ra mandi. Sing dikeki kowe tok kok. Sahatate Nonano kang angka siji Sing diarani cengkok nyalip yo iki. motor gipi ya, Reng. Ha iki mau digas jejeng. Wah, iki. kang angka loro salat dene kang Bawane kok campur-campur to bocah iki lagi sadar aku. Iki bawamu ki mbok campur to tibake. Campur piye? Ya wis terusno wae wis. Apik-apik pokoke. Rapopo. Wis pokoke sing penting lak dandang koli religi to ki.
Rukun Islam kok. Iya ya iki padha karo pamintaku ning Nyidam Sari ya. Nah. Ya ora apa-apa wong sing nanggap apa sing nembang kowe iki bener tok pokoke. Ya penak wae kok ya. Ora apa-apa. Ayo. Ramadan sisan ke. Arepe poso kok bar iki ya. Mas, Bloko Suto, aku ya ora sadar ki mboten. Mula sok-sok ki sing jenenge penggirong yen karo lenggah, ngono pancen apik apal, ning gleleng lek ngene iki mati kutu kamu. Iki faktor grogi, nembang kleru ki faktor grogi. Ora grogi, Mas. Ki blank justru iki kok tenanan iki lho. Kowe iki ora black, kowe iki black. Tenan aku ora sadar nek iki mau bawane tekan sijine, jine. Lah ya mestine Kakang Patih pirsa to. Yen ki kleru. Iso. Nek ora apa-apa wong barang wis kebacut, pecut di sebelakno, barang kebacut diapakno, tutukno wis saiki, ora apa-apa. Sing penting ngajak apik. Ora apa-apa. Aku salahe pede ya, ora masalah. Ramadan nindakno poso kapat zakat ping 5 nyibadah haji Intonasine kurang cetha. Papat zakat. Zainal. Iya. Papat zakat ping 5 ibadah haji. Terusno. Rukun Islam sam purna Hebat to suarane gembleger kaya ngono kuwi. Wong pilihan Taslim ini dari dulu sampai sekarang ngawet suarane sing apik iki tenan. Iya. Suarane apik. Budale wis sing ora apik. Monggo kalajengaken pepiling cok sesarengan. Dados. La
Terima kasih. Matur nuwun. Nggih. Wah niki tontonan komplit. Pendidikane bab budi pekerti enten, religine enten. Nggih. Tontonan komplit ngeten iki nggih mboten maido ngantos sepriki ringgit wacucal kathah penggemaripun. Alhamdulillah. Tur ngibarate masakan ya perlu bumbu-bumbu. Leres. Lah penyedape ya kados tampilipun panjenengan Mas Gareng karo adik-adik Kula bintang tamu niki. Ibarat mobil namung variasi, tanpa variasi pun mobil tetap jalan. Tapi alangkah indahnya kalau divariasi. Nggih.